Aku nyeluke Mbak Marsinah niat apik salah sijine buruh wedok gawe merjuangne hake kaum buruh iki pungkasane malah diculik. Mbak Marsinah yaiku aktivis buruh sing diculik diruda paksa utawa disiksa nganti nemoni patine pas jamane Orde Baru biyen. Mbak Marsinah iki kelahiran tahun 1969 ning Desa Nglundo, Sukomoro, Nganjuk. Tahun 1990 Mbak Marsinah mulai kerja ning PT Catur Putra Surya sing disingkat CPS, yaiku pabrik jam sing panggone nang Porong Sidoarjo, Jawa Timur. Singkate cerita, nalikane tahun 1993 pemerintah ngetokne himbauan gawe kabeh pengusaha ning Jawa Timur supaya gaji pokok karyawan diundakne 20%. Nanging himbauan iki ora langsung ngono ae dikabulne karo kabeh pengusaha, ya salah sijine PT CPS panggon kerjane Mbak Marsinah iki. Pas tanggal 2 Mei 1993 Mbak Marsinah melu rapat perencanaan acara kuwi dienekne ning Tanggulangin, Sidoarjo. Terus tanggal 3 Mei 1993 para buruh termasuk Mbak Marsinah nyegah kanca-kancane supaya mogok kerja. Isuke para buruh mogok total lan ngajakne tuntutan hukum gawe PT CPS. Salah siji penjalukane buruh ya kuwi mundak gaji pokok saka harian 1.700 mundak dadi 2.250. Pas tanggal 5 Mei 1993 akehe wong 13 buruh termasuk Mbak Marsinah dianggep sing ngajak kanca-kancane para buruh liyane supaya demonstrasi. Lah anehe pas wayah kuwi Mbak Marsinah ilang misterius, ora enek sing ngerti nang diparane. Akhire sampai krungu kabar sing gawe kaget ning tanggal 8 Mei 1993 ning gubuk sawah iki Mbak Marsinah ditemokne ning Dusun Jegong, Kecamatan Wilangan, Kabupaten Nganjuk sing kondisine wis sedo. Lan hasile otopsi Mbak Marsinah tibake wis sedo sedina saurunge jasate ditemokne. Lan mirise sebabe Mbak Marsinah sedo kuwi mergo kekerasan sing abot banget diperkaos lan diperlakokne kanthi sing ora manusiawi. Wis 32 tahun kepungkur sejatine pelaku penyiksaan lan pembunuhan Mbak Marsinah iki sing sak benere urung terungkap. Nang kene iki Mbak Marsinah dimakamne bek menawa kanca-kanca duwe krentek ati pengen ziarah panggone ning makam umum Desa Nglundo, Kecamatan Sukomoro, Nganjuk. Mbak Marsinah panjenengan tiang sae, matur suwun perjuanganipun. Panjenengan boten angsal keadilan ting donya, tapi kula percaya benjing ting akhirat jenengan bakal nemoni keadilan sing sak benere.